Pepesten Gurit kaping 12. Sapa sing bisa menggak kebyure ombak? Segara wis sedya nyimpen cerita. Antarane iwak-iwak kang padha lair lan mati, uga sing padha caplok, cinaplok lan aking kajaring. Lamun dak gondeli jantraning angin, banjur kepriye kapal-kapal sing medhar layar? Lan kaya ngopo kembang-kembang jagung sing nuntum kelalakon? Kamangka tresnaku marang rembulan ora katekan yen durung ngliwati angslupe srengenge. Semono uga Purnama ora bakal nyampurnake cerita. Kembang iki tak simpen embuh tekan kapan. Krana wangine tansah kumanthil ing ati. Kembang kelayungan kang tansah kok tembangake dadi pangeling nalikane lingsire Bagaskara. Rembang 4 Mei 2015.